Ini wedhek perdana loh Sang Kuryang menika. Ampun bolak-balik nopo perdana, Bos? Alhamdulillah perdana. Ya Allah, aku pangreng loh Mas, tak kira kemang sapa. Sinten ta? Iku wis sing nguri kabar iki. Rumang sanem. Ndelaken sugeng dalu menika Mbak Dita. Luar biasa menika alhamdulillah mulut-mulut jawabe mekur muludan tok. Niki alhamdulillah Bapak Yudiono ngrawuhaken kanca-kanca Sang Kuryang campur sari. Sing ngaturaken. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enci. Niki ketinggalan tiang waduk dara salah senjawab salam dua pias nopo niki. Ora mas, anu durung dahar. Durung dahar. Baleni pisan kas Mbak Yudita, kirani ada kontak antara penonton juga penyanyi ini. Dadi ini meniko jawab pom salam kanti kompak tak dengar no mugo mugo sing jawab salam Mbak Dita lunas utangi tanpa bayar amin Allahumma. Amin. Ayo balen iki pisan kase buanter sing pol nopo. Ya Mas ya, sing buanter ya. Urung, urung. Kok gugup apa ning ndi le, Di? Aku mulai lho Pak, kok Pak gemes aku. Apa tiga mulai sindene jarian. Hanji, iki sing banter ya Mas. Sing banter, sing banter. Hanji ngaturaken melu jeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, alhamdulillah. Lah, rak ngono kuwi to Pak. Wong sakmene mbiyane ndi utang mekar kabeh koyoke. Lah kok iso utang mekar? Jawabe salam narati petaki ngono kok kudu rasa-rasen. Ora Mas, anu ngono kuwi ketoke tergantung nganu kok Mas sing mancing. Heeh. Nah, aku salamku halus jawabe ya. Halus ngono nek jawabku banter yen jawabe banter Mas. Heeh. Menika wonten dalemipun Bapak Yudiono dalasan Ibu Dam ini ya. Hanji niki dalam acara apa Mas? Menika kita nih pun Roko Mas Bagus Mamat Gunantoro menika lho. Iki. Ingkang alise dereng dihapus nggih awan nggih. Ya ampun. Dengane Kang Pamuji menika kangge Mbak Dita. Panggilannya siapa, Adik? Hah? Sinten? Darmono. Ora nyambung toh. Niki Muhammad Gunantoro leres. Panggilan Tora, kok ora nyambung. Nak Tora no, ya no pantas ini kok Tora. Ramban kondi. Ya didoakan untuk adik Tora ya, semoga Aji menjadi anak yang soleh. Sudah sembuh ya dek ya, sudah. Sudah. Siin dulu. Rumang samu, menika dungane sing apik muga-muga dados putra kang pinunjul. Tak dungakno menika Mas Tora dados pegawai negeri sampeyan awis dewasa ora iso dadi pegawai negeri wiraswastan katon sukses kaya to Bapak Yudiono. Wah. Bapak ini ki napa Mas? Mboten ngertos. Niki lho jenengan waca dhewe jalukane sing diomah sak mbuh kaene. Waca dhewe. Soting raiku kowe bakal soting. Bakal soting HP nanai. Raiku soting. Rasa mbok soting wayah rai enggak nawa ya Mas pokoke bocah iki. Diingi sing di soting rai ngisor kok. Kayak dudu raiku rai lok. Jadek kene. Jalukane. Tak dono jalukane bapak iki lho. Anak cukup asmara lali bensinnya terus sama orang gono nih kelekat terus nanti apa yang guna barongan liwang selendang biru rojo dia tuku kasetnya ngono piye deh. Iya. Ini dikasih apa dulu? Saya ada tak mau cone deh, kau aku salah ngekek piye deh. Jenengan kayak imagadir mbah lo yo. So, Mundi? Kejong cang. Niki, dat dat dat. Sanem kau ngelayo dat. Jalannya kau gejong dewe deh.
lagi iki penontonnya tukang son lagi iki. Hehehe, kemarore nih bisa nusentuk pisuan. Niki codot ya perdana. Ya, alhamdulillah naragawane sangkuring rangkat tekan kene bos. Anje, menika ngapunten wonten gubuk asmara monggo, lewung monggo, ngrujukan Banyuwangi dipun bawani ingkang rancak. Monggo. Sumanting karsa monggo kalian Mbak Dita. Koleksi monggo, sampeyan wonten bawane kangge pambuka wonten sangkuring campur sari. Anje, iki po langsung wae ya Mas ya, gak usah nganggo mat-matan. Anje. Dikasih gerejakan aja. Gerejakan Banyuwangi ya. Cocok satunggal tembang minangkani pamurdo sangke ingkang buku gati. Niki wonten gerejok gerejakan Banyuwangi. Nah. Ini mohon maaf ya ada panggilan ya. Napa? Ada panggilan Mas, ada pengumuman ini sebentar ya. Panggilan untuk saudara Aqua, dimohon untuk segera naik ke atas panggung karena penyanyinya ngorong. Terima kasih. Iki sinden lah. Sinden lah modele materialistik. Mergawe urung njuk aku barang. Sumpah mau kok mah gak ngombe aku Mas. Iku ning guritan ana. Aku gak melok-melok Mas, aku gak wani nek ning kene njaluk-njaluk iku modelku. Wan niku daerah Mbak Cemeng isor ana kok. Nek ning kene gak patheko aku. Daripada kutip pisau jancuk nyoro kowe. Jancuk dhewe. Oke, gerejakan Banyuwangi. Langsung ke mamon man mboten usah bawa. Nganggo bawa? Oh iya wis. Anggo mambiat mayung, Dok. Mambiat mayung. Sore-sore cak jengkleng Banyuwangi. Cocok. Quranku garing, Bu. Ya enggak pakai itu suar so, gak usah nganggu anduk dok suara nih ngono lo kok asu bareng ngobot marai rayem ngono. Ayo suara nih. Rantak ya gen rantak. Jalukane dam truk yo ngene jam truk damini ndek iki. Ayo. Apa ta? Wis diomongi nek wayah mergawe dicukur ceng. Masa oh. Iki bangetan iki bose tak kandani nduk. Aku gak ngapusi lo Bu lo tenan. Eh iku rambut barongan tak kepros. Rambut barongan nduk kandakno ngono. Ngene iki bangetan Bu Damini. Gini ya. Campur sari cakut jam 8 jam 5 dibeli terus nganti ra katokan udelah. Gugup ku ra karu-karuan ngene iki. Katok koponan tak gugup. Bos iso jejak bos sini-sini bos. Mosok MC delok jek. Ses. Wes, ku tak judono kok. Mosok boxere. Mosok gambar macan, Bu. Ketang-ketang ra Hello Kitty kok padha. Yo lah anake. Eh bangetan men wek anak mbok nggo ceng-ceng. Ora-ora kok padake. Ayo. Ayo Nduk, tutukno. Nyeram biayi Nusantara. Iya, kasih tuh. Loran kita
tanah Hendia Gumelaring Taman Sari Nuswantoro Pasir, pasiran.
Iya, aku kelakon rabi gini, orang mati gerang, mati geringen aku, Nduh.